anyar utawi Nanang Haryadi. Hari Selasa, Desember tahun 2017, masih di Kota Malang. Yahoo, pankreas insun binaringan terwujud urip sejati soh kuat sejati soh waras sejati soh binaringan teoran unikarusan sejati. Yahoo, pankreas in dalam awak insun binaringan terwujud tan kenok ing tua tan kenok ing loro tan kenok ing rusak tan kenok ing pati salawasi tadi wujud nyoto sejati salawasi. Dalam awak Nanang Haryadi utawi kusar utawi insun pribadi binaringan binaringan teh wujud urip sejati soho wara sejati soho kuat sejati soho binaringan teh ratu ikarusan sejati salawasi. Yahu pankreas in dalam awak Nanang Haryadi utawi kusar utawi insun pribadi binaringan teh wujud kena ing tua tan kena ing loro tan kena ing rusak tan kena ing pati salawasi dadi wujud nyoto sejati. Yahu pankreas ing dalam jasad ingsun binaringan bayu wujud urip sejati soho waras sejati soho kuat sejati so binaringan toyo ratune karosan sejati so kesempatan sejati so ho kasampono sejati salawasi. Yahu pankreas in dalam awak utawi jasad ingsun in dalam awak ingsun pribadi tan kenop ing tuwo tan kenop ing loro tan kenop ing rusak tan kenop ing pati salawasi dadi wujud nyoto sejati. Yahu pankreasi Nanang Haryadi utawi kusar utawi ingsun pribadi ing dalem jasad tan kena ing tuwa tan kena ing loro tan kena ing mati salawasi dadi wujud nyoto sejati. Yahu pankreas ing dalem awak ingsun utawi jasad ingsun binaringan terwujud urip sejati soho kuat sejati soho waras sejati soho binaringan terwujud karosan sejati salawas. Yahu pankreas ing dalam awak utawi jasad ingsun binaringan terwujud urip tan kena ing loro tan kena ing tuwa tan kena ing rusak tan kena ing mati salawas dan wujud nyata sejati salawas. Yahu pankreas dalam awak insun binaringan terwujud urip sejati soho kuat sejati soho binaringan terwujud karosan sejati so sampurna sejati salawasi. Yahu pankreas in dalam awak utawi jasad insun pribadi tan kenoping tuwo tan kenoping loro tan kenoping mati tan kenoping rusak salawati tadi wujud nyoto sejati. Yahu pankreas in dalam awak insun binaringan tayo wujud urip sejati so kuat sejati so waras sejati so binaringan tayo ratu ni karosan sejati salawati tan kenoping tuwo tan kenoping loro tan kenoping mati salawati tadi wujud nyoto sejati salawati.